pangalajaran Korea ya wong lanang menangan dhewe kuwi jamane lemas jangan yen tak tinggal cut ayo golek meneh ya Mbah Man angel golek sing kaya aku bola bali yo kandani yo mas yo turi yo mas yo kowe lunga awan bengi ari anak lali bojo turuti karepe andani wanti-wanti ya dewa lungaku golek rezeki ya dewa aku mulai duwite mesti njaluk apa tak nuruti kebutuhan tercukupi sengit aku kepingin nganggo katok benih keke ya dewa wong wedok kakean rewel tur mesti bawel mas wong lanang kok aja seneng jaran ke pangalajaran Korea dewa wong lanang menangan dhewe kuwi jamane jangan yen tak tinggal jodoh ya golek meneh lagi tinggal monggo terima kasih bukas